Kata kresek Indomaret, yeah. Terus angkat sego goreng Indomaret. Ya kok sing arep enak ya. Kalau belajar ini ya. Tempur hati aneh kita. Kosong. Kosong. Set set. Ternyata bakul yang lopak juga. Nih, ngopoknya lek gambar dongo iki ra iso ajur to iki. Dalu sing enak karo do enak. Yo enak. Yo enak. Yo enak to to. Banyak lek gak enak. Ya. Kok gak enak sing spesial lho kaya aku iki. Lo enak, oh, iki lho, racun ini, iki segera, iki mau balik ini. Iki racun ini. Tambahin berita. Nggak, kabel itu pelanggan kok. Iya, pelanggan setia. Iki kaya sama tambahin mes. Iya. Tambahin lengok gas. Ojo lali uli tatapan. Uli tatapan. Bos ini kau pun yang orang baik kita tu. Tenang. Pipe mati. Pipe mati. Rambut Cina. Iki oyo teko apa sing tak umbar tak sumbu ning. Di nganti sih fermentasi. Belum enak cek lo cek iki kok. Lho. Antek ama ya. Tak. Pak lu kecelakaan. Salah. Iya. Ini jenis mie goreng sakarepe dhewe lho. Lho, cecek kayak obat ya. Bobot nih pasti lho. Iya. Kamera ya api-api. Api apa ya? Colfet. Doni. Ora umum ae. Itu ngate sergane to. Nyar. Heeh. Ora umum ae jenenge. Angel golane, apalane angel kok. Aku ben golek no jenenge lali kok isano. Golpet. Paling wae asik aku takok, apa iki jenenge? Heeh.
Kira bukane medhit iki lur timunan jeneng Pak. Lomboke tak akane. Ya ben nyambel lho, Mas. Wes iso neses-neses lho main. Lali. Loh, iki syaraté. Dicetet. Loh. Syaraté iku. Ya kok ninggalin lari dicetet. Kok nimbae. Bayar arek. Tak kasih ke Indomaret, yeah. Sangka nasi goreng Indomaret. Wah,